pangandika dalem Sinuwun Prabu. Semoga siramu gak tinggal. Supaya kabiyantara ora ngesaring mergo ingsun ngersakake wawan parembakan lawan Kang Sira Kakang Sira. Sinuwun Prabu. Sareng anggen kula ngadhep wonten pendhapi agung kekaitan. Lan kepareng dalem panjenengan lajeng sarembab. Ing mbok inggih monggo. Yen to panjenengan Sinuwun Prabu gadah pangangen-angen. Watur wedal sabda pangandika awit kathah sentana ingkang sampun saestu panjenengan sepatus bacotake nggonku dawuh rikala semana marang sintananing praja lan penjare Kakang Sira yen to ingsun bakal lereh nggon jeneng ratu mergo apa Kakang aku rumangsa jumpuh aku rumangsa sepuh wis mlokro nggonku ngendhareni laku jantan pemerintahan oleh negara Sandes ing kamangka putraku Sajuga Purbarna mula kanthi senajan to Purbarna iku wujude wanita besuke dheweke kang pun ngintir kaibawan oleh Ratu Tandes Kakang Sinuwun lekas pangandika dalem entuk panjenengan sampun jumpa anggenipun ngobatan gandane pangot wonten kaitan ing Bintang Pak Kapara panjenengan sampun nuji kang lajengaken lenggahipun damel Prabu Ningkan Tandes anapun putra panjenengan dalem nggih Purba mesti Kakang Sira laksana yen to Purbarna besok kang ngintir kaibawan oleh Ratu Tandes nggih Sinuwun sebab kula pitaya yen toh putra panjenengan dalem Purba punika saged nunggak semestaya pangandika panjenengan dalem anggenipun nggawe damari Prabu Kakang Sira yen pancen para nayakaning praja lan penjare Kakang Sira Goro padha sanjung besok dina sanga manis bakal ingsun tetepake kalamun to Purbarna pangapunten ratu ana ing Ratu Tandes dados panjenengan sampun mesti yen toh pangipun oh kene yai kadangku Dimas Guru wongso lawan abdine Guru Paweko ngadhep ora kesan dikepelake kemanggaken Yai Gunawan dawuh katimbalan Kang Mas Hendra sumengko pengawak burjo lagi munggah dhateng dan tak ingsun tinggal kaya ana wigati kang bakal sira aturake ana kesanipun Kakang Yai Kang Mas Hendra saderengipun ingkang kadang pun Gunawangsa badhe hamunjo atur netepi marang unggah-ungguh pranaton wonten ing Kraton Tandes pun kadang Gunawangsa ngaturaken sembah pangabekti mugi konco ingsun tampa hamung puja astune ingsun mara tampan ana Dimas anggen ing pamun mugi dadosaken cecimet lan mugi dadosaken kahyangan wonten ing gesang Gunareka Kula nggih ngaturaken bekti sinuwun. gak apa
Bangku ditampani. Kula tampi dados pati. Guru wongso. Kau katimbalan Kang Mas. Yen to pancen ora wigati. Moro enggal siramu. Aga ki ujug atur ngersanipun Kakang. Mbok menawa pun Kakang bisa melu ngudari apa sing ganti kesamu ya. Kang Mas Gendrosek pepiret tembang rawat-rawat tinambok bakul sinambiwa ing arep palenggan punika Keraton Tandes nembe kemawon badhe ngawontenaken jumenengan ratu yen to panjenengan ingkang sampunan dan waswaswa badhe lengser ke prabon napa toh menika leres Pakabaran kuwi ora kesmaya. Kabeh kapara nyong yen to pun Kakang bakal ngesengake lereh perang. Nuwun sewu Kang. Lajeng sinten ingkang panjenengan piji minangka jejering ratu wonten ing Kraton Tandes? Gandeng putraning Surmu siji. Purbarna. Mula besok kan menang tekai bawon oleh Tandes ora liya mung Purbarna Mas. Dados putra tunggal panjenengan Purbarta ingkang panjenengan piji minangka dados ratu wonten ing Kraton Tandes. Ya mesti wae. Loh, Kang Mas. Yen to panjenengan nembe kemawon nandhang supe. Kula badhe ngemutaken. Jejering ratu menika kedah mimpin pemerintahan, mimpin para kawula. Dening Purbarta menika pawestri. Napa to nggih pantes nggih wangun ing atase kawujudan pawestri badhe mimpin pemerintahan. Lho, napa panjenengan ugi mboten kemutan? Putrane Rama Hendrawana menika wonten kalih cacahipun. Kadang sepuh nggih panjenengan, kadang muda nggih kula. Yen to panjenengan menggalih lengsere panjenengan minangka ratu wonten ing Tandes, lengsere panjenengan menika ingkang wangun ingkang pantes nggawe kursi Gading Maesandanu wonten ing Tandes boten toh kula. Guru wongso. Nggih. Kene kok posrau bisa mandhakake. Yen to Purbarna ora pantes. Kalamun to jumleng Nalendra Agung Binatara ana ing Kraton Tandes. Sajan to maneka. Purbarna kuwi wis pinter. Nggone sinau ing babagan tata negara. Aku ora mutu atraki. Besok kalamu tuh dheweke sing nyekel cemprute ngadil. Apa maneh aku ngerti. Yen akeh paheman Hastonayaka ana ing Tandes kang padha nyengkuyung. Kaya dene Kakang Setanegara. Kalebu siramu minangka dadi pamane. Kowe uga bakal nyengkuyung karo Purbarna amrih Tandes. Sansaya kuncara sansaya kawibawa dipasi. Kalepas mesti kemawon panjenengan menika tasih nandhasu nalika lengseripun Rama minangka ratu wonten ing Kraton Tandes kantosipun sinten nggih panjenengan putra ingkang kalebet putra sepuh dene wangunipun lengser panjenengan kula menika nggih kalebet putranipun Rama Hendrawahana sing wangun nggih kula nglegahi kursi Gading Maesandanu wonten ing Tandes boten to Purbarta. Kita para ratu sekandhakake. Sapa kang menang jero ratu kudu putra pembayun. Kang ya saka Ibu Prameswari. Semono aku putra pembayun. Mya saka Prameswari mulu aku menang. Aku menang jero ratu. Saiki semono sakwise aku bakal arep Prabon. Uga kudune putraku sing pembayun sing ya saka Prameswari. Mongko ora ana liya mung Purbarna. Mula Purbarna kang
bakal pelintir kaiban oleh Kraton Tandes. Kurawangsa. Kula menika badhe nrimaken. Yen to jumenengan ratu menika ingkang mijil dening kakung. Ning yen to mijil putri kula mboten nrimaken. Kraton Tandes menika tasih gadhahi satriya paribasan ingkang wangun dados ratu wonten ing Tandes. Luriko. Sinuwun. Kula saged ngarani. Panjenengan menika ngemut gula krasa legi arep diuntal sakaru-karune. Iki napa mboten? Bener kowe saka ndos kaya ngono. Tandes iki duweku. Tandes kuwi wenangku kowe. Nganti Gurawangsa duweni tumindak lan kekarepan sing kaya ngono iki mesti saka ujug-ujuganmu ae. Boten sisip. Pancen kula sing ajak-ajak. Ajeng napa sampeyan? Kowe wong tuwa-tuwas. Kakean batang beras. Kowe iku begagas cara timun-timun bungkik jaga embok ora ana gunane menungso kaya kowe kowe. Kamas, Hei Gurawangsa, ingsun ratu. Ingsun sing asta panguwasa ana ing Ratu Tandes. Kanthi linambaran panguwasa kanggo babat sedherek adil lan bener. Mongko semono ingsun wis dawuh. Ingsun wis hantepak. Yen to Purbalena bal ingsun sudo minangka dadi ratu ana ing Ratu Tandes. Panguwasa kena dilebur. Panguwasa kena. nuwun sewu Kamas. Yen to panjenengan badhe ngukuhi dening Purbalena minangka dados ratu wonten ing Tandes. Nggih. Nanging kula badhe nyuwun dhateng panjenengan. Yen to antawis dening sedulur ampun ngantos dadosaken pentak sirah. Kula suwun urungake Purbalena dados ratu wonten ing Kraton Tandes. Kraton Tandes bakal hayom-hayom ketun. Mohon murungke mawon murungke. Gurawangsa, ora ngira babat. Kowe ndedal pamrih. Gendong welek kesusumuluk. Barang kang melok. Kabeh mau dudu hak, dudu warismu. Gurawangsa, senajan to kepriye wae. Tandes balak. Tandes darbe. Panguwasa saute ning tangan. Kamas, yen pancen panjenengan ngukuhi Purbalena dados ratu wonten ing Tandes, kula mboten rimake. Yen panjenengan mboten rimake, teng pundi paparung meter kadigdayan. Sing kok karep priye? Metu jaba tanggung Mateni ya. Yen to Gurawangsa ora sanjuk alamat Purbalena jurang. Ndak ibadah di waktu sandungan. Kula kanthi waktu kesandungan gak kisah sopat dari daktar. Yen pancen guna wangsa wala adepi. Semangga Sur. Namo
Jumenengan ratu dereng kelampahan. Prayoginipun komplanipun negari panjenengan ingkang nggawe dampar paluan kepraban. Yo. Nanging isih ana Purbarna sing mapan ana ing kraton Tandes. Purbarekna menika tiyang wadon sepinten kadidayanipun tasih kawon kalih panjenengan nanging saderengipun panjenengan dadi ratu. Wong dadi ratu niku kedah kagungan sisian. Dadi ratu ora bakal jangkep. Nah, Yen durung mengku garwa Prameswari. nggih. Dene kamangka sing mbok karepe Purbaretna kuwi senajan toponanku ning bocahe ayu tansah Ayo niki kena jalani benjora ilang. Kene aku wis iso bedah raja ning kraton Tandes. Bedah praja kedah boyong putri. Boyong putri ra Monggo putri sing ayu Purbarekna. Payoginipun. Monggo manjing wonten dalam taman. Ning taman Puncak Purbaretna. Ya, Mangga. kowe gamelu.